Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Jamaah salat subuh rahimani wa rahimakumullah. Wonten setunggalipun ibadah ingkang agung ingkang mbok menawi menika ibadah ingkang kathahipun subahaken dening bagian saking kita selaku tiyang muslim. Menapa menika inggih menika husnul khuluq, akhlak ingkang sae. Terus kaula aturaken menika setunggalipun ibadah ingkang agung. Kabukten Allah Subhanahu wa taala menika memuji dumateng nabi kita kanthi sebab akhlakipun. Wonten dalam surat Al-Qalam Allah ngendika wa innaka la'ala khuluqin azim. Lan sak temene awakmu hai nabi temen ana ing akhlak ingkang agung. Terus akhlak menika bagian saking amal. Terus kadang-kadang tiyang kirang menyadari. Terus akhlak menika bagian saking amalan, akhlak bagian saking ibadah. Bahkan menika setunggalipun ibadah ingkang agung. Kabukten menawi kita tingali wonten hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika kathah ingkang nyebataken dumateng kita bilih akhlak menika setunggalipun ibadah ingkang nilai pahalanipun menika sangat ageng. Antawisipun mbok menawi wonten kalih hadis ingkang kawula aturaken wonten kesempatan menika. Nomor setunggal bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika nate paring dawuh ma min syai'in asqalu fi mizanil abdil mu'mini yauma qiyamati min husnil khuluq. Al hadis. Ora ening sawijining perkara utawa sawijining amalan kang luwih ngabotake timbangan kawula kang iman besok ing dina kiamat dibandingke akhlak kang becik. Terus jelas wonten hadis menika negasaken akhlak ingkang sae menika kalebet amalan, kalebet ibadah ingkang benjang wonten akhirat menika badhe dipun timbang wonten timbangan wonten akhirat kados dene amal-amal sanesipun. Lan akhlak ingkang sae menika kalebet amalan utawa ibadah ingkang badhe ngeboboti timbangan kita wonten akhirat. Kamangka kita mangertosi wonten dalam Al-Qur'an Allah sebataken wa amma man saqulat mawazinuh fahuwa fi 'isyatir radiyah. Sing sapa wonge abot timbangan kebeciane mongko dheweke bakal ana ing dalem panguripan kang diridhoi. Dalam artian piyambakipun badhe beruntung, badhe mlebet jannah. Dados salah satu amalan ingkang nyebabaken abotipun timbangan kesainan kita wonten akhirat inggih menika berakhlak ingkang sae. Bahkan akhlak sae menika saged nggih mencapai mengejar derajatipun tiyang-tiyang ingkang saged nindakaken ibadah siam lan qiyam. Dalam artian ibadah memperbanyak puasa dan qiyamul lail. Menika saged dikejar dengan akhlak ingkang sae. Tentunipun menawi tiyang sing ahli siam, ahli qiyam niku wau akhlakipun kirang. Dalam artian menawi tiyang kalau ahli puasa lan ahli siam lan akhlakipun sae tentu menika nggih langkung inggil. Namun menawi dalam hal ini pilih tiyang sing ahli saum, ahli poso, ahli qiyamul lail nang mung akhlakipun kirang menika bahkan saged dikejar dening tiyang sing barangkali ibadahipun dari sisi puasa lan qiyamipun menika kirang namun akhlakipun sae. Rasulullah ngendika wonten hadis sanes innal mu'mina la yudriku bi husni khuluqihi darajatas shaimil qaimi. Sak temene wong kang iman iku mau bakal iso meraih kanthi sebab akhlake kang becik derajate wong kang ahli poso, ahli salat malam. Terus kita ngertos bilih saum menika ibadah ingkang agung. Wonten hadis dipun ngendikaken
la adlalahu mboten enten tandingane. Lan kathah hadis-hadis sing nerangke ibadah napa fadilahipun ibadah saum. Semanten ugi qiyamul lail ugi mekaten. Namun ternyata amalan ingkang utami kalawau saged dikejar diraih dengan akhlak ingkang sae. Lah menika nedahaken bilih akhlak sing sae menika kalebet ibadah ingkang agung. Awit sang menika kula ngajak dhateng kula pribadi lan sedaya bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, monggo kita ngupayaken pilih akhlak kita menika akhlak ingkang sae. Ingkang tercakup ing mriki akhlak sing sae niku nggih berkata baik, lajeng ugi seneng memberikan manfaat lan boten ganggu intinipun. Lan menika sangat sae menawi kita barengaken ing dalem kita nindakaken ibadah utawi saum wonten wulan Ramadan. Menika tentu badhe langkung inggil nilainipun mangke wonten akhirat. Ya mbok menawi mekaten ingkang saged kawula aturaken wonten enjang menika mugi wonten manfaatipun. Fa aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahirabbil alamin.